Gua menawa nyerempet. Ora apa-apa. Yo. Nggih. Pemenangnya boten saged langkung mriki merga kecanggung kabel. Ya wis cukup neng kono nduk lah piye meneh. Heeh, canggung kabel. Heeh. Sofi diaris dicek. Terus pundi? Dicek rumiyin. Oh, lho nek iso langkung seberapa mono. Oh, iki anoman. Anomane gedhe banget. Raksasa ya. Nek nyampar kabel jaringan saka PLN lho. Gelem. Iya. Kobong kok Mas. Kobong tenan ra kok aku ngobongan. Wis. Sekap Dik. Inggil sedeng mboten Dik Ares. Dhuwur. Mboten nyangkruk kabel. Oh, nggih nggih. Mlaku biasa nggih di iso cepet. Oke. Ya. Nggih. Nggih, monggo langkung ngatos-atos alon-alon waton kelakon. Okay, dude.